Iki mang wis ngelompok kabeh. Wis bos, kabeh ngumpul. Ya. Jane aku ngelompok nawamu nang gone kene arep tak jarundingan. Aku iki kate dijodohno. Wah, cocok, sip. Sampeyan iku wis wayahe oma-oma. Cocok rumah tangga. Sing ngomong cocok tak pecat dino iki. Loh, kok iso, Bos? Lah bener sampeyan iki wis wayahe oma-oma. Ngene lho. Ya, Pak. Nek gurung ngerti jeluntrunge gak usah ngomong cocok iki perkara jodoh iki angel. Kok biasane lek wong kate omong-omong mesti seneng sih. Ah, Seneng kakekmu ngono ah. Kon ngerti aku kate jodoh ambek sapa? wis sapa, Bos? Arek desa kesake jenenge Inem. Inem arek desa sikile jebar-jebar iku. Yo, Astagfirullahaladzim. Sampeyan gelem, Bos? jelas aku gak gelem. Mosok yo pantes Bos Kamto dirabeno ambek Inem. Gak cocok, gak setuju. Misal ya. Cara ngono cocok iku aku rabi ambek artis wedok sing yo opo? Lek sampean kepingin golek sing artis wedok, Yo, sing lokal apa sing teko luar? lek lokal. Nek lokal paling gak model koyo Sopo? Kaya sopo? Niken Salindri, lokal-lokal Jawa Timuran. Cocok iku. Lah aku dirabeno ambek Niken Salindri, pendino dijak nyanyi. Nah, Lek awakmu, aku iki cocoke ambek artis sapa? Nek prosoku ya kaya Luna Maya ngono, Bos. Luna Maya. Iya. Masih rada tuwek tapi ayu. Ayu. Iya. Baenol. Lah awakmu ono saran ta, Kak? Sopo? Cocoke sampean yo. Dideleng karo wajahe. Sing cocok iki Ayu Ashari. Cocok. tuwek yo. Lho, Sing mbok ora karo apa-apa. tuwek ngono. Kae ngono. Sementing kan lho. Sik. Aku kok kaya Apa? mikirno kepribadianmu, senengane tuwek-tuwek. Aja yo iya. Nek awakmu. Ayo. Aku apa ayo. Nah aku yo sampai cocoknya ambek artis ibu kota. Wis. Sing bodine ngene, sing rambutnya halus, gila, kulitane putih, Lucinta Luna. Jomblomu ngono ah. Lu cinta Luna iku lanang deng gendeng. Mosok. Kon niku tau delok berita ta gak kon niku? Iya ta, Mas? Wong arek nyanyi ngarepe wedok mrene. Oh, ngono. Iya ta. Ora Ini gede. aplok iki. Niken Luna Maya, Ayu Ashari, Inem. Aku mikir yo ngono. Mosok rek Kamto dirabeno mbek Inem. Lah pantes-pantes sih lah dadi pembantu arek kaya ngono iku. Teko jenenge tok ae wis males. Berarti aku iki gak cocok ambek Inem ya. Gak cocok. Sepakat. Nek ngono piye carane gagalno rabiku, aku tak budal nang ngene. Ayo. Nyambut gawe kepriye dadi pembantu ae. Gak tahu aku kapan natur dadi jeragan. Tapi apa maneh wong ancene uripe menungso ku ya dhewe-dhewe sing dadi jeragan ya aja bangga-bangga nemen, sing dadi pembantu ya aja ngersula. Makane dulur kene iki sapa sing nyambut gawe dikongkon aja gampang ngersula. Mboten ngoten ah dulur.
Tapi apa maneh penggawean kabeh mari. Mburi wis tak ayahi kabeh bersih, taman bersih rame. Mari tak sakone dhisik saiki laran kaya ngene. Kebacut arek aset. Lah iki tak rewangi sedih, tak rewangi sumpek. Kaya wong gendeng aku. Tapi timbangane nganggur kok gereng-gereng. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku nganesta tanpa padha dunya. Jaka mlarat Ibu mesti ngoten. Lho, nggih mboten napa-napa ta hiburan. Sampun ngoten to, Bu. Kula niki wau kangge dampine saya sedaya pendamelan kula sampun mantun karep kula timbangane nyetel siji. Mobile bapak ngersakaken gendenge napa, Pak? Kowe iki piye to? Heh? Ngene nek gak ono tamu gak masalah nek ono tamu kok gak lengsem. Nurut tok nurut kuntet. Heh? Papan gompang ngono lho. Nggih ngapunten, Pak. Mboten semeret nek wonten ibu kala wau. Oleh nanging aja karo ruang tamu ngono lho. Nggih. Enak, Pak. Enak-enak. Nggih yang malih. Sampeyan njaluk gendeng apa tak kaleno. Lho ora. Karo mesti kita. Udan kita. Mboten napa-napa. Kok mikir sing kaya ngono? Kok niki ngono ya? Nggih. Awake dhewe kadung besanan kadung ngomong. Anakmu durung ditani iki ya apa? Taine sik. Lho, Lah bocahe nang ndi ora kudu blas. Kanton urung mulih. Mas niku nggih Bu kalih Bapak. Pun nek medal kepanggih kanca-kancane nggih ngoten niki kumpul. Lah iya karo tas sesuk lho dadi manten. Lho, atok. Kok sing ati-ati mlaku. Nggih, nggih kan. Lho, nggih ya. kok kene pun tarik enak. Lho kok kene le. Ibu aku takon karo kowe, wis siap apa urung? Lho, kowe iki ndang dadi manten dina iki. Lho, kok iso? Bapakmu kok karo kowe apa piye? Lho, ngene lho. Bapak wis kadung ngomong, bapak kadung besanan. Lho, Rungono. nek sampean gak gelem padha karo lesemno karo bapak. Ngerti kowe? Leres, Mas.
Dasare wong desa iki wong temen, wong bugon. Ya. Kene iki urung tanggung wis meriah nggone. Lah nek sampean gak gelem lho ya apa? Raine bapak dideleni dilih. Lho. Ojo dipukul nek iki. Masih kula niki bapak niki mun saged nguasaken calon besan ngoten. Nah, Wong desa kuwi sembarang manut. Apa jare wong tuwa? Wong tuwa ngomong A ya A, wong tuwa ngomong B ya B. Nek kowe karek nganut bae wong anak. Ngono le. wis ta lah. Nek gelem njaluk apa tak turuti. Sementing bapak gak sampai wirang. Ngono lho. Wis delong. Wonten kremone ta? Amat, Iya. wonten kremone. Ya gak ngerti. baru aku. Tet, tututono kanca-kancane kan ngumpulna nang budal ireng-ireng pisan. Ya, ayo. Ayo mau persiapan ayo. Jelas bos kanto iki dijodohno temenan. Iki jodohe tenan. Koyoke dijodohno temenan iki. Bos Kamto iki ya apa? Jarene gak seneng kok sok katene rabi iki ya apa? Gak ngono kan dek iku disangkano anak bahkan peraturan wong tua. Anak duraka. Anak duraka. Makanya Bener. Oh. Bos Kamto iku jelas. Waduh, si iring-iring temen awake Iya. iki. Leh dene ada anak wae, ya manut wae. ya wis gak apa-apa ya iring-iring ae melok pisan. Sik. Ya apa ya? Umpamane dipikir logika, pikir temen. Kan jenenge gak cocok. Jelas gak cocok lah. Lah Mas Kamto kadung cocok ya apa? Awake cepet. Lah makan. Kok kadung cocok? Kadung disere wong tuane. Awak dhewe iki ambek Mas Kamto dikon melok rewang-rewangi mikir ya apa carane pernikahan iki sok Gagal ngono Mas Gude iki. Malah Mas Kamto sing seneng asik. Bos Kamto iki ditekan ambek wong tuane kok nang rabi ambek iku ngono lho. Umpamane digawe rusuh ngono ya. Yo gak apa-apa. Lancene ngono sing dikakon. Ngono ya? Heeh. Ayo dirusuhi ya. Ngono ta? Iya. Ya wis manut tok wis. Sampai krungu wong aja sampai kondo wong. Oke. Ayo. Ayo. Beres. Iku weteng tak brabean niku. Kono wis pirang taun meteng ngono. Lambemu mblakrak. Apa? Ojo kakean ngomong kon dina iki lak ngono undangan teko Pak Inem. Iya. Pak Inem sapa sih? Jahe tadi kemanten. Arek iki goblok Oh, sampe iya. tanggane mesti lali. Iya. Ketara melek gak tau bowo iki. Oh, mambuki bowo kok aku. Oh, lha sapa? Nang kene Kalipang ngono. Wah. Yo, Apa ya? karepmu iki kendaraan wong sing tanggung tak gak Wah, aku yo nunut ae. Oh, penggawamu kok nunutan ngono. kandhane. Sing paling enak iku ayo gandol trek. Oh, Ambil apa ya? lakoti Pencet. Ayo. Ngene, Cok. Ya apa? Wis masuk Ya atuh. apa? Ayo mlaku sing genah-genah ya. Numpak kapal. Kapal apa? Ya sikil iki. Yo sampai kapalem sikil.
lek paling wis disediani mobil kendaraan sampe sing digawe awak dhewe nyeklak. Ngono ta? Disediani. Sadermo awak dhewe melok iring-iring ae. Mosok iring-iring bondo dhewe. Disediani. Jelek bali 5 tapi ora bondo dhewe. Loh, disediani kendaraan kok. Kendaraan siaga desa lho. Oh, kali ben. Ayo. dukun terang keadaannya apa digawe iki terang lapo awak dhewe iki iso kan iso ta nyatane sampeyan iso buktine kaya udan ayo mbok diterang apa lho iki gak udan apa aing liwat oh angin yo apa sampeyan iku piye awak dhewe iki ganggu gawe anake wong sugih ya wis ngerti mamula aku iki bingung ngono iku mergo polane karo anake awake dhewe karo calon mantune awake dhewe padha gak kenale pakmu aku iki wedi soalé awake dhewe wong gak gablek wong gak duwe masih awake dhewe wong gak duwe tapi arek iki seneng arek iki seneng madhep mantep bare anake dhewe seneng apa durung kenal durung apa kok dadane ngrundingan wong tuwek padha wong tuwek mosok dulu ngomongi dulu ngelokno aku dek kurang bener kurang awake dhewe kae kudune seneng-seneng aja bendina tukaran ae lho apa piye masalah rek anak si urip kok tukaran Dani yo sama tak tinggal mati dadi yo kliru dah medine bapak sing mati aja awakmu lha lapo iku diwalik kepalian sampe nambah mbok iku tukaran iku lapo iki masalah adikmu jange oleh kawin jane oleh bojo iya sampean jodohno iya ambek sapa Pak arek kota arek wong Sumroge lho arek kota wong Sumroge arek ganteng Pak kubur sampean boyo kudu ngerti to Pak apa awak dhewe iki wong miskin ane awak dhewe gak duwe wong gak duwe sampean kok ngono le Pak kehidupane wong gak duwe ambek wong sugih ku wis beda iya saniki awak dhewe mangan sego jagung kono mangane apa iki sedik pinter awakmu apa timbangane aku bukan masalah pinter aku mbek sampean Pak tapi nek koyo ngene iki ya kebacut sampean adik gak seneng apa sampean le saiki adik delek ono adik delek ono adik anak wedhus delek ono adik wedhus le tapi iki wis teko delek ono iki piye Pak aja dituruti Pak piye kae? Pati aku. Delano delano.
Piye kesanmu? Mantene wedok pundi, San? Ya, aduh. Ya, apa iki piye sing cacet mangan kok kaya ngono kok. Ojo ngisini-ngisini bawa ya. Lho, Kon mantuk kon ndi lho? aku lho teko angin wedhus. Angon. Iya. Angan pedus. Sampeyan kandhani tamu kan. Ono apa? Kon jange dadi manten lho. Nduk, kon calon mantuku. Oh, Kene nak, lho nggo. iki maratuamu, ibu maratuwa. Ibu maratuwa. Kene kene. Kene nak. Pecute iki tinggalen. Kok Kene, dodok. Dodok nak, dodok. Kene, kene mati. Gua arep bojo, ojo kaya ngono. Piye? Iki nak calon bojomu. Iki calon bojoku. Iya. Yo gak sudi, Mbok. Pak, iya ya. Sampeyan lah wis tak kandhani. Kuniku wong soge, wong duwe, Pak. Awak dhewe wong gak duwe. Ojo ngurus iki. Sing nom-nomang elingno. Iki Pak, sing tuwek iki urusane Bapak. Sing nom tau brep lho. Sing tuwek urusan. Ngomong Gak trimo aku, Pak. Ya omong. Harga diri, Pak. Ojo gelut, ojo gelut. Ngapunten nggih san ngapunten sanget le. Kula tanggung jawab. Lanang, wedok. Ndang ngomong. Lanang Jawa ndere. Sampeyan, iki kata kono. Iki lawang iki. Oh, ya wis ya. Nggih, ngapunten sanget san ngapunten kula nedhi sepunten. Kula tanggung jawab. Wis aku ora bocok karo sampean. Sampeyan mirang-mirang karo aku, anakku gak tak buntel. Dadan sam gimana kaya aku. Lah niki terlalu umume kok kampung. Sampeyan kebilang hatiku. Yayane aku wong gak duwe. Sampeyan mirang-mirang sekol kene. Asik aku kirusin. Iki lho, Pak. Kusek. Tuh. Iki lanang kuwi lanang. Wedok kudu wedok. Sapa sing lanang ngomong? Sampeyan ngoten niku. Sampeyan yo rumangsa dadi wong wedok. Piye dipirangno kepiye? Sampeyan aja menengahi. Aku pikiran. Langge kula sampun ngomong senajan anak kula mboten seneng teng anak sampean tapi kula tetep tanggung jawab anak sampean mungkin kula beto mantuk mriku Kula yo napa? Kula niki sinten kok. Sabar sanjir sabar. Empun ngisin-ngisinaken wong desa. Empun ngisin-ngisinaken wong desa. Tuh, meh anak kula lare gunung kenang kenung, sampean damel wirang ngoten. Isin kula mojo pait. Sabar. Sabar ya napa sak sabar. Sedaya kala wau pancen anak kula sing salah. Kula gantine anak kula nyuwun pangapura. Lah nggih, sadurunge anak kula nggih mboten kula buntel, anak kula nggih mboten kula bungkus. Anane nggih ngeten iki. Dugang kali anak kula, Bot kan dugang kula. Mojo sabar. Sabar. Muring-muring. Nggih. Ngeten san. Masalah anak sampean tetep kula gelekno jodoh, kula tanggung jawab sementara sampeyan nang kelasno kula jak teng omahku. Kene nduk. Kene nduk. Anak kula tanggung kota putra. Mboten napa-napa. Tapi niki mun ditokaken riye? Mboten. Sampe anak kula Enten bulite. Nggih. Musuh niki. Mojo kae.
muring-muring. Nggih, sabar. San. Kok sampean kula beto mantu teng omah kula. Mungkin kula padosaken ponak-ponakan kula dawuh mantu sampean. Ngoten ta, sampean wirang ngoten lho. Mboten wirang. Ya napa piye Pak? Anake dhewe digo nang ngene kutho. Aku secara tangga kanan kari kaya ngono. Lah mbek awake dhewe ya apa sih? Yo kok sampean kula beto mantu. Terus kula ansalaken ponakan kula. Enten ponakan kula gantine anak kula Kanto. Ngoten lho. Saestu ta sampeyan ngomong Nggih, kaya ngoten niku. tetep tanggung jawab. Piye nduk apa piye? Digawet iku carane mertuamu ku. Gak apa-apa kok timbangane sampe karo bapak isin. Ya isin kalando kaya gawe nyapa. Bapak suwe. Saiki pamito. Oh, nggih. Pak, Mbok, aku tak pamit yo. Aku tak melok. Yen wirang isin tak lakoni nduk kenapa dadi manten aku. Ojo buka celekane. Wis tak dikasih. Kene kita rasane wong gandu wae iki nduk. Diremono karo wong. Wis ojo nangis. Dua-duano aku tak melok. Ya mbok ojo nangis yo. Pak, aku tak pamit yo, Pak. Nah, kae enak mulya maneh mulya tanah yo. pun nggih kula beto anak sampean. Sak waya-waya njogine kula sing ragat mendika. Napa-napa sama kanjeng. Ya. Sampun kuwatir. Nek yoga sampean sampun dipotong dosa. Kula saksine urip awakmu saksine. Nek enten bibit-bibite yoga sampean kula tanggung jawab. Tak ubumi omongan. Nek kula beres tanggung jawab sampean kabeh kados piyambak. Awak resek mojo bae. Sepindah maling kula ingkang tanggung jawab nggih. Mumpun nanging kok nanging iki sabar. Kula Pun aman-aman nggih. Insyaallah ditepani kamukne sampeyan nggih. Amin. Assalamualaikum. Pamulo sing salah iku sampean dhewe. Sadurunge mesti anake iku kan titip iki pamu. Karepku oleh anak lucu iki iso ngenakno awake dhewe. Gak ngerti kaya koyo apa ngerti aku iki. Nek pikiran sampean kaya ngono, nyatane anake kaya ngono gak ngirangi awake dhewe ta. Ngene mbokmu gak usah dipikir dawa-dawa. Ayo ayo dongano anake muga-muga anak iki iso tentrem ayem, iso urip penak. Nek urip penak awake dhewe katut enak. Ayo. Sing nglakoni rabi ku ya aku lho. Dadak karepe dhewe aku dijodohno ambek inem arek desa. Lah yo isin karo kanca-kancaku sih. Wis areke welek ababe ambek konir. Ngono kate jodohno ambek aku. Lah yo isin-isine. Apa iki kelakuan? Bro, sopo? Sopo? Arek wedok semut dugamu sapa? Gak kenal aku merem jodohno jenenge Inem ngono. gak kenal iku inem iku adekku. Adekmu ah. Rumangsamu iku kewan.
Rumangsamu ku apa? Aja mentang-mentang kon dadi wong sugih. Lho, anane aku nglakoni kaya ngono mergo aku dijodohno wong asline aku gak gelem kok. Mas yo senajan kon gak gelem, gak kaya ngono caramu, Dik. Kon ngomong ambek wong sugih kok bentak-bentak kaya ngono karep ngopo? Gak peduli kon wong sugih. Sugih iku mek derajat. Kon tak kandhani. Lho, Lah matane Gusti Allah kabeh iku padha. Ora ono sing beda. wong melarat iku lek ngomong aja besongol-besongol kaya ngono. Kuatasane pangananmu ben esuk iku ya kaspe digodhog, gedang digodhog ngomongmu kaya eta-ete ngono. Apa nek kaspe? Saniki nek kon wong sugih. Pangananmu apa? Oh jelas roti. Pangananmu roti. Roti sak. Asale saka apa? Ya teko tepung. Sama tepung. Tepung teko ndi? Tepung ya teko beras. Beras. Saka ndi asale? Ya teko pari. Pari sapa sing nandur? Wong des. Jelas wong desa. Wong desa itu sangat bermanfaat dan berguna. Makanya kon dadi wong sugih, aja mlete. Aja sombong. Seakan-akan kon wong sugih iso nuku sembarang kalir. Lho, iki dudu perkara wong desa utawa kota. Aku gak tresno ambek adikmu. Mas yo kon gak tresno ya aja kaya ngono caramu kon. Kok akeh cok. Jangkrik. Kapan-kapan nek dadi wong gak duwe tetep kalah ambek wong sugih. Wong sugih masih pencilaan, masih nakal tetep dihormati. Sedangkan awak dhewe wong gak duwe ngomong ae gak ono sing percaya. Ngene iki aku kate mulih ku yo isin. Gak mulih ku yo bapak, adik mak ya apa? Setimbang aku mulih isin. Mending aku tak budal merantau ae bapak. Bimbang karo aku. Padahal gak kurang kan wong wedok ayu-ayu. Malah lonte kaya aku ditresnani. Ya entek dunyamu. Iki gak apa-apa sih. Arek yo ganteng, gede dhuwur, seleraku juga. Iki golek teko. Aku bakal ngomong karo dhek kapan aku dilamar. Kan masih aku yo kepingin gareng dadi wong nakal. Orang ngene. Hai sayangku. Wis suwe ta kene sampeyan. Ah lumayan. Iya, iya. Iki mang ono masalah titik lah nang ngene omah akhire wis tak selesaino mrene aku. Masalah apa, Mas? Aku dijodohno. Sampeyan gelem. Gak, tak tolak ambek aku. Ngaren desa welek. Kulit-kulite ya resikan sampean. Bek sampean gelem lah yo aku kok menangis darahku so bunuh diri nang ngene jembatan Cama. Yo aja rek. Lek sampean bunuh diri terus aku rabi ambek sapa? Yo sampean melok mati ben kaya sampe inteng ngono mati berdua. Lah yo awak dhewe donyane akeh lek gak dientek-entekno gopo mati yo apa katene? Ya. Piye? Ngene lho. Kan awak dhewe iki pacaran wis suwi sih. Sampeyan iku gak kepingin ta? Aku maksudnya nemeni aku lah, bicara aku dilamar. Wah, iya ya. Jane ku awak dhewe wis menjalin hubungan iki kan wis suwe. Karepku iku yo sampean tak kenalno nang gone wong tuwaku. Tapi wong tua sampean jan nrimo aku ta. Jane yo apa ya lek diomongno secara langsung yo jelas gak nrimo, tapi awak dhewe kudu memakai trik utawa cara. Trik yo apa Mas? Aku yo ngene iki wong lek ngomong yo ceplas-ceplos pasti mlaku yo ngene. Yo aja koyo ngene rek. Terus yo apa sih nyamuk? Bapakku ambek ibuku menjunjung sopan santun. Nek mlaku iku yo ditata aja ngawur. Awakmu lek mlaku biasa ya apa? Mlaku yo
Yo ngene lho jeneng lho. Lho yo aja nyak-nyuk ngono rek koyo nguber jaran kepang adano. Lah terus kudu yo apa lek mlaku? Sing sopan, sing lemah, sing anggun ngono lho. Contono. Mas. Mlakumu kok kaya arek kur, Mas. Aduh, contone iku. Diguyung pandi kok lho. Dekate ya apa? Ayo sik coba. Iya mau ya, Pak. Tangan ini barang. Kemarin. Lah. Cocok. Terus jeneng sampean lak Juwaria. Heeh. Masalah rek, tahun Yamin aja ono jeneng Juwaria. Tinggal Bapak. Ya aja jeneng Juwaria. Terus jeneng sapa? Arlida Putri, ngono lho. Arlinda Putri. Arlida Putri. Arlida Putri. Cek angel sih, Mas. Wis salah. Sampeyan kok ngaku anake Bupati Medion. Atuh, anak bupati pisan. Takoni ya apa? Ngomong bapakmu. Ngomong ke bapakmu ya? Jawaban. Nduk. Nggih, Bapak. Jenengmu sapa? Arlida Putri. Anake sapa? Anake Bupati Medion. Ngono. Matur. Lho ya, si temen iki. Aku tak belajar ya. Ya. Apa? Ya apa, ya apa? Takonono. Jenengmu sapa? Kula to, Pak. Heeh. Arlida Putri. Oh, anake sapa? Yogane bupati saking Medion. Cocok. Langsung iku kok dirafekno dene iku. Ngono. Iya. Lha aku dekatku ngono ku. Ya ngono plintat plintut ngene. Anake piyai awakmu iki. Anake piyai. Heeh. Macake yo ngene iki. Ya wis gak apa-apa iki, Cik. Tergolong sopan iki ya. Mas, anake bupati lho iki. Pertaruhkan lho. Kok koyo ngene macake? Tapi ono klambi maneh akon. Hah? Ono klambi maneh gak? Tuku. Tuku ayo. Heeh. Wis, nek ngono ayo budal. Heeh. Apa kok tak? Yo, iki ayo. Ayo ayo. Yamono Yamine gak tau kena masalah. Lho kok njelalan kene kedulur iki lho. Nek masalah. Gak diomong iku ya. Ya apa tak omong ku ya nggo kene iki mbung aku tok. Kok sawangane jeragan ana masalah, aku gak melok nanggung sedih. Tapi tak rawang ana sedih. Awurung sing duwe akeh jeragan tapi apa maneh sipate pembantu utawa batur mbant-mbante pitutur nek jeragane kurang bener ya ayo dibenerno nek jeragane salah iku ya gak ono jeragan salah nek jeragane disalahne ya emoh wong sing duwe ya kelakon gak bayaran senenge metu aturan lan tatanan ya ngene iki lho makane bolo-bolo kene iki Kedung Sekarlon nek ana masalah ngono bisa diperpanjang mergo sak menungso iku setiap sapa ae iku mesti diuji kesabarane nek enten masalah nggak dirundingno pun padha terus geger pore terno aku nang wong tuamu wong gendane ketemu dalan kok terno aku tuamu ngene iki sampam Mas Apa? sampean saniki kok koron guyang-guyu sih kok koyo biasae tas niki aku kudu muring-muring mawon Ya. Apa? Orang guyang-guyung ngenyek pacarku kon. Lho. Oh jadi guyu pacarku iki. Boten kula niki lho kandha tangga. Lah kok ngenyek ngono sih?
Lho, ngono ku lho. Aku tak mulai pembantumu kaya ngono lho. Ora bedak wantemi lho kon. Mboten. Maksud kula niki ngeten lho, Mas. Kula niki lho kok ningali sampean ganteng terus duwe gendaan ayu. Niki seneng ta sampean? Seneng pacarku iki. Anake Bupati Medion. Jenenge Arlida Putri. Mun sing Arlida Buaya niku ah. Buaya ya apa lagi keramas iku. Kok tak tonyo kon kok. Mas pecaten ya, Mas. Iya ya. Tapi kalau sampean ngantor aku di bojomu lek digojo iki apa, Mas? Oh, tak udes-udes arek. Lawan mripate lho, Mboten. Mas. Sampai nate kula ning udara wedok. Yo gak tahu tapi pacamu mesum. Kamu gak mesum. Kula mesum niku mbon perkara arek wedok. Apa? Eling Juwariah kula niki. Juaria sapa sih, Mas? Juari Mas. Juari sapa? Mboten kula biyen nate kata gendaan jenenge Juwariah. Ngapunten lho nggih. Arek endi? Nggene lari moro seneng biyen, Bakul Pak. kopi ku ta? Bakul kopi, ya bakul kopi, ya bakul apem kempit iku. Apa sih? Omongane kok ngambung. Hah? Pawakane modele ya apa? Prawas sih. Nggih, persis. Kembar aku, Mas. Nggih, jenenge wong bene kembaran, bek wong siji tapi rupane padha ngoten lho, Mas. Iki anake bupati lho, Bupati Medion lho iki. Nggih, kula biyen lak jenenge Juwariah. Duduk Arlida. Kanca kula jenenge Juwariah. Sarung kula lho sampe kari. Hah? Disita. Temen aku nih. Masalah kula ping 3 mbon bayar. Sarung dik. Iya. Nek nget Lakuan. Lah wong kere kok sampe ninggal sarung kok wani nang gone komplek lho ngisi-ngisi dapur. Kok 1 juta bisa apa sih kene? Oh, buyang-buyang tak tonyo kan kok. Aja direken, Dik. Aja direken wancane arek iki rada iki bendong se. Aku lak sakit hati sih, Mas, ngono ku, Mas. sabar ning. Bu. Paman derek. Ana Arlida Buaya niki lho. Arlida Putri kok. Arlida Putri. Oh, Arlida Putri. Niki lho, enten tiyang asu nek gak buruan. Ayo. Ayo nek karuan. Lanjutane Mas, Bu. Aku delok Mas ndek gandengan kaya ngene iki. Payo. Iku. Yo iki lek YouTube-ne ku arek koyo ngene. Pilihanmu dhewe. Pilih aku dhewe. Anak Ibu Bupati Madiun jenenge Arlida Putri. Arlida Putri. Yo. Kok aku ilatku kok rada glengsem ya. Jare jenenge iki Sing arek lesem niku lho, Bu. Yogane Bupati Medion. Heeh. Wis pensiun. Oh, gak apa-apa. Kenalan, Nduk. Iki, Bu. Kuwi Kamto. Kula calon bojone Mas Kamto. Heeh, ayu temenan. Ayo sih, Bu. Ayu. Iya anak Bupati Medion. Ya wis gak apa-apa. Tapi biyen dadi ketoprak. Bupati Medion. Aja ngono, pinarak, Nduk. Jenjen. Ngapunten lho, Bu nggih. Bapak celuk ento cak kenal. Sampeyan anu tak urus Bapak. Apa makanan rakyat? Makanan rakyat. Boten kue-kue kamu kumpulkan ya. Kok buan akeh. Untuk makanan rakyat itu. Nah, sing gua kene kok kan buatuku. Buatku. Pak, anakmu nggawa mulai bocah wadon. Ayu mbok dikenalno. Wis tinggal nang mburi cek dikenal bapakmu. Bapak. Hah? Lho, ngene iki lho, Pak. Aku wis bawa calon dhewe, aja dipeleno. Omong-omongan dhisik ana bapak ibu ya. Tinggal nang jero dilu. Yo. Ngono. Wis, Pak, tinggal sik. Dukono barang sing nggo kulkas sing maneka warna. Iya, Pak, Pasukatan aja sampai mengecewakan. buah-buahan sing didem mau ya tak gane metu. Tet, nggih. Tak jokone buah-buahan sing adem-adem mau ya. Nggih. Boten ese Rijal niku wae Mas. Tet, ya. Shushu. Ya, ya. Bawa sini. Jenengan kesenengan nopo?
Ini kabeh wedi wae. Oh iya. Cantik luar biasa. Iya. Senengane rok digoreng. Sakmene. Masuk. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Nggih, Bapak. Sampean bareng asma sinten? Kula Arlida Putri. Kula Bapak Mas Kamto. Lah saking pundi? Kula saking Mediya. Berarti putranipun Kyai Ngaluhur. Nggih, pensiunan Bupati Mediya niku. Oke, malah berusaha. Boleh. Sampai itu senang kalian. Lah, bapak niki ngastone napa? Kerjane napa? Kula wonten kathah kantor. Kerjane piyambak. Nggih. Nah, Mas Kamto niku nyambut gamelipun Kantor sementara iki mek warga iku sak ngomong sak waya-waya tak kongkon mesti berangkat. Tapi sing kuwasa ya aku. wonten nggih. Ora dadi apa? Lah wong iku angine buanter ngoten lho. Kali Mas Kamto niku dijak dahaken restoran rumiyin. Dados ical. Ya. Ampun lho mulai mboten sopan. Ora apa-apa. Mau ora bisuan Nggih niki mangkane ical iki. Bila to, Pak? Sama-sama orang Iki lho Pak, kados iki napa to, Pak? Lho nggih kok kados Masa kelilik nanti to. Kula pun cantik nggih, Pak. Oh cantik. Iya cantik. Kula pripun ngoten, Pak. Mboten apa-apa. Mungkin dados mantune jenengan dibasaken napa? Pak kono Pak Juru itu Pak Iya. Kono Pajero papat. Iya napa? Seneng kowe nukono Pajero. Seneng kowe nukono Pajero. Sepeda ontel ae aku gak tau kok tukokke. Jenenge mantu piye to? Seneng tapi kowe ndek mantu iki ya. Jadi anak seneng awak dhewe melok seneng to. Melok seneng. Sampean melok seneng karena anak apa melok seneng pribadi sampean dhewe? Ya karena anak to. Iya to kowe yo. Nek karena anak iku, Pak, calon mantu iku ya mbok aja direwangi. Kowe dikongkon gocoli kaca, mbok gocoli. Kowe dikongkon nyawang, rupane kowe nyawang. Apa gak kowe dhewe sing kebimbang karo calon mantumu iki jange? Bu. Apa tak kono. Kenapa aku kok salah gawe? Aja ngomong ngono, aja ngomong salah gawe. Nduk, aku melu takon karo kowe. Nggih monggo. Tenane, kowe putrane mantan Bupati Medion. Lah kula kan sampun ngendikan wau yen kula menika putrine mantan bupati Medion. Ora wong warungan pinggir embong ngono ku nang dalan-dalan kuwi. Apa ning komplek-komplek ngono kuwi? Ah nggih mboten. Nek ndelok rupamu iki ayu. Rupamu ayu tenan. Tak akoni, umpamane kowe dadi calon mantuku ngono aku ya trimo, Nduk. Tapi nek ndelok kelakuanmu lah kok iso kaya lonte. Pun kula rungokaken nggih. Heeh. Omongane sampean saya suwi saya nggatalno ati. Saumpama aku lonte wong anakmu lho kebimbang karo aku. Wong bojomu ya tedian karo aku. Anakku kebimbang karo kowe mergo teko menyanmu umur-umurmu iku. Lamun kowe ora nganggo menyan, ora nganggo dukun, ora nganggo kembang, ora mungkin anakku Kamto kebimbang karo kowe. Iku alasan tiyang tok sing mboten seneng calon mantune. Keputusan sakniki wonten teng tangane Kamto, mboten sampe. Oh ngono. Kowe gelem minggat teko makene nek Kamto sing nundung nek Mergo Kamto sing mboten kula mriki. kowe sing nggawa Kamto. Kowe gelem nyengkre kene nek sing ngusir Kamto. Bagus. Kamto, rene le.
Wong bocah kaya ngene kok juga mulih. Ayu rupane ora nyacat ning kelakuane. Apa Bu? Pilih satu di antara dua. Nek kowe abot aku tinggalno bocah iki. Lah nek kowe abot bocah iki minggat teko makene aja nggone ibu. Krungu kan Mas? Ibumu gak setuju karo aku dilolokno peromongan ibumu. Nek sampeyan abot ibumu aku tinggalen. Tapi sampeyan abot aku, ibumu tinggalen. Kok saya ono apa sih, Bu? Kowe ngomong calon bojone putrane mantan Bupati Medion. Wong lonte kok gomol kok aturna nang ibu. Apa kepantesen kon kaya ngono iku, Sampe ngomong kaya ngono iku ana buktine ta, Bu? Kenyataane iku bocah warungan. Ibu iki ngerti nate ndelok bocah kuwi. Sampeyan gak puas, Bu, mari jodohno aku ambek Inem. Saiki gak ngrestui hubunganku ambek Rida Putri. Kapak-kapakno aku ngeboti Rida. Lho, pimpinan sampean biyen tau kebimbang karo lonte umang. Mas niku kok melayu-layu apa? Ya nutut lonte niku balone iku. Lho, Kok terus sepong kon ya tau nggawa arek iku mang. Alah mek ping pindho mau. Lah pane bapakmu ping pira kon ngetutno bapakmu? Sarungmu lak kari. Nggih. Disegel arek iku? Nggih. Lah iya. Kok semerat? Lah kon sing oces dhewe kok arep warung aku kate nang pasar. Walah kula kok sing marung niku lak sampean nggih. Matamu ngono. Lancang. Wis sekarang ngarani duwe. Ayo ditunggu anak itu selamat wis obah. Kesenengane yo apa maneh. Ya gak apa-apa. Bun. Ayo timbane rame mawon. Kula gak mriki mawon. Bingung aku. Kon ana tamu cerita. Beres. Aja sembarangan vokal kok. Boten. Ini kalur aku maneh. Ono masalah katut, kalau masalah katut. Wis ya udah kali ya. Engko nang bapak iku mlebu gaweno adik Mas. Ya muga-muga ae omakene wis ayem tentrem, gak ono masalah. Lah Mas yo monggo. Yane wageng, Pak. Nggih, tapi sanes omah kula niki. Nah niki griyane sinten? Niki omahe Budi Wijaya. Makane kok sae. Nggih, Budi Wijaya tradisional. Niki TV-ne kok gede, Pak. Nggo niki sanes TV, Dik. Napa niki, Pak? Iki ngono jaman saiki jeneng Videotron. Oh, Videotron. Larang. Larang, Pak. Gak larang, gak munggah regane. Nuwun, Pak. Ya. Lho kok Kalau mriki niki enggak ada tujuan. oh, klebu nang omah kene duwe tujuan. Nggih. Pau winter kok gak duwe tujuan gak mungkin lebu. Kalau mriki enggak ada tujuan. Heh? Kok nyaluk tulung aku? Nggih. Lho wong aku dhewe Bu. Mbok menawa jenengan saged. Oh. Ngene ya, Li. Sadurunge aku ngomong apa kuwi to? Kula ndugi desa sebelah mriki. Desa sebelah kuno. Nggih. Pasar Petatu? Lah niku ngiri, Pak. Ngiri. Nggih. Lho, nek sing lurus kan Medangan. Pripun? Kula ndugi desa mriki. Desa sebelah iki. Ya sadurunge ngomong akeh-akeh utawa keperluanmu iki mbok utarakno. Nggih. Kenalan jenengmu sapa? Oh, nggih. Nami kula slamet. Jenengmu Slamet. Slamet. Alhamdulillah kok gak selamat selamat becak kan, Mang. Lho, mboten kok slamet ngoten. Nami kula niku slamet. Oh, jenengmu asli Slamet. Nggih, Pak. Lho. Aku Pak Kuntet. Oh, Pak Kuntet. Heeh. Ten mriki napa, Pak? Ya akeh sing ngarani Gedibal. Ya ana sing ngarani Keset. Ana sing ngarani Pembantu. Heeh. Ngene ya. Aku nggo kene iki salah sijine wong sing dipercaya.
Oh nggih, nggih. Setiap ada tamu, sak bendina ana apa ae sing tanggung jawab aku dhisik baru jeragan ngono. Oh ngoten nggih, nggih. Pintu utamanya jenengan. Iya. Oh nggih. Nek pintune krombokan iko. Ngeten lho, Pak. Kula badhe ngengeran. Ngenger. Sing mbok karepno ngenger iku piye? Ngenger macam-macam lho, Mek. Enten apa mawon ngenger? Ngenger iku siji gak duwe wong tuwa sekloro. Oh nggih. Dadi ndelek panguripan sapa sing gelem nulung. Nggih, nggih, nggih. Ngenger sing nomor loro. Nomor kalih. Iku dodol awak utawa dodol penggawean. Supaya oleh nggon Damel nyambut damel. nyambut gawe iku ngengeran. Nggih, nggih. Sing nomor 3. Nomor 3, Pak. Nek tak sebutno susah aku. Lah napa kok susah, Pak? Lah aku ngene-ngene terus saiki. Ngeten, Pak. Kula dengeran sing nomor kali. Oh, termasuk awakmu rene iki butuh penggawean. Nggih, nggih. Kene iki penggawean ya ono ya akeh. Ning penggaweane aja jagane penggawean apik to. Oh, ngoten nggih. Iya, penggawean iku ono sing iwu, ono sing elek, ono sing apik. Apik. Ya ono sing penggawean iku gak sampisoron ning bayarane gede. Nah, kula sing niku mawon. Bayaran gede iki ya. Nggih, mboten salah. Nek kon kepengin bayaran gede, Nggih, nggih. kira-kira engko tanggal 30 wulan 6 iki. Nggih. Aja dijukuk bayaranmu, jedulen iku kok akeh. Niku lak nabung, Pak. Boten, maksudnya kula niki di penggawean mriki niku. Sembarang gelem ya. Purun. Misal bapak iki ya tani. Oh, petani. Bisa macul. Saged. Macul, Nggih, saged, Manjur. nandur kaspe. Wah, gampil niku saged. Ketoke arek iki kok ya temen-temen kepengin ndelek penggawean. Mergo nggo kene iki penggawean akeh lho ya. Nggih. Ternak kene iki ana. Oh, peternak nggih. Peternak. Nek wayahe kate magrib Magrib. ya, Nggih. koyo jam 4 ngono kok. Nggih. Lebono PT. Oh, ten kandang. Iya. Alah, saged, Pak. Iso temenan. Nggih. Lah engko mari lebono PT, wong mburi wedhus iku ya akeh. Wedhus nggih. Ya setengah 5, Nggih. wedhus dilebokno. Iso. Robert kandang. Saged. Makani barang lho ya. Nggih. Ah, nek iki karek situ. Wayahe samarai, nek wong desa ngomong samarai iku magrib. Magrib. Iki ana situ. Napa, Pak? Nglebokno gendruwo. Gampil niku, Pak, saged kula. Awakmu Saged. dadi awakmu termasuk ero rupane gendruwo. Lho, nggih semerap. Kaya sapa lho? Lah jenengan Udian. Dan jenengan niki lak persis ya, Pak. Sing tak karepno ya ngene iki lho cerdas. Ya tak celono jeragan. Oh, nggih, matur nuwun. Wonten lare ganteng, Bu. Wonten lare ganteng. Istilah matur kengeran nggih tak terus. Oh, bocah golek penggawean. Terusan, Bu. Wonten cak kula. Jenengmu sapa, Le? Kula slamet. Oh, Ayo nang perlu murene Nggih, pados ngengeran pados beneran. kebeneran. Ora ana penggawean ning kebeneran. Engko aku taren bapakmu, kowe ora usah nyambut gawe, kowe tak pek anak. Loh, nggih napa? Iya, anak ibu minggat, ibu ora duwe anak. Lah lapo, Tet? Kon gak eling ta? Ibu iki duwe tanggung jawab. Lah inem aku. Lah, iki nek tak pek anak tak jodhokno karo inem. Lah iya, bapak celuk. Setuju. Kowe ora usah ndolek penggawean. Nang kene kowe tak pek anak karo bapak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pakai aku apik. Iya. Mboten. Kene Pak, Kolong dugi, Pak. Kolong dugi dhewe. ana bocah ganteng dolek penggawean. Dipek anake gantine anake awake dhewe. Aja kesusu. Lho kok sap? Sama bareng kemang burung-burung bibit bobot ya.
Bibite ya apa, bobote ya apa, ngono lho. Tapi sampean karo aku iki duwe tanggung jawab. Ngerti, tanpa kok omongi ngerti. Mikir. Jenengmu sapa, Le? Kula slamet, Pak. Slamet. Wis Joko apa? Wis di bojo? Oh nggih, tasih Joko. Oh, si Joko. Mamamu tekan ndi, Le? Lah niki. Niki nyabrang iki. Ngabuk sebelah iki lho, Pak. Apa jenenge sebelah iku? Sebelah niku iringane. Lah ana jenenge sih. Enten medangan. Medangan. Oh. Waktu nika bani mriko sawah. Oh. Nah, karo gedhe itu dalanan kuburan. Oh. Medangan. Apane perapatan? Lah nggih niku perapatan kilene titik. Nah, nggih. Wong tumu Jawa tuh. Lho tasih, Pak. Iya. Tasih. Pripun? Wah, iku nggawe apa? Ya tak tompo. Ya kan? Tak tompo. Cuma dengan situasi kaya ngene, kira-kira tak pe anak ya apa. Engko nek mari kowe gelem, baru tak jak anjang sono nang wong tuamu, ngono lho. Yo ngandho. Tak pe anak le, kowe dadi anakku karo bapak. Tapi syarate Napa, Pak? Nggih. Sampeyan ku saiki wis duwe sisian. Pun gak ada sisian. Apa sih? Tak rabekno. Sisian apa sih? Sisian iku napa, Pak? Biasa nek sisian iki sisi kiwa iki sisi tengen. Oh. Sapi galuh lho, Pak. Oh, sisi kiwa, sisi sapi, sisi kebu. Maksudku iku, Nggih. bapak ki ndek anak ayu. Iya to ya? Nggih. Wis suwe kepingin tak omamana. Nek awakmu gelem, engko tak kei mobil sing mewah. Avanza paling tidak gitu ya. Umumnya saiki Pajero gitu ya. Kon tak tukane mobil Pajero le. Pajero niku napa, Pak Nek? Pajero iki lho. Pajero niku mobil sing larang. Kuwi mobil Avanza sing kecekel iku lho. Oh, alane mobil Avanza. Tumpane nyaman, Pak nggih. Ya. Pakaianmu sing setil, kok tak dadekno direksi kantor CV Manila. Bapak di CV lho. Kan perkantoran. Wong tuamu nek omah melek papi? Lho, nggih niku gedhek reok niku. Gedhe grepak. Bila perlu tak boto kok. Boto. Ngerti aku boto. Boto. Pasti dibutuhkan boto. Digedhong, omah iku ditandani omah gedhong. Ditata iku nek kuli batu. Nggih, ditata apik, ditembok ngono lho. Oh, ditembok. Iya. Oh, nggih. Kaya ngono. Jelur ya, Cak. Hah? Lha lho. Oh, tampang. Napa, Pak? Wah, nopo ngeten iki? Lho, ono setengah kintal lho. Kenal no, calon bojomu Mas Slamet. Ganteng kan? Iya. Lah iya kenalno. Slamet. Ya iki Tekan bojomu. ente ah. Enten das. Kenapa? Gini titik das. Ya pokoknya digoyang lah. Budhe. Lah, rumah sapa kok ngomong? Maksudnya lawange iki lho Pak Glendele. Jangan cabul dan porno. Boten. Tidak diperbolehkan. Tidak perbolehkan. Nah. Saiki nek Slamet gelem karo kowe nom. Cak niku calon bojomu. Ngene, engko nek wis dipakane wis apik, duwe kendaraan tak kon sambang nang wong tuane. Yo, cek di salini iki ya. Kok ngomong karo bapak mbak mbokmu. Engko nek sampe aku selak, aku wedi. Apa ngono? Mojopahit. Lah iku sing wedi aku. Bojomu wis ganteng. Tak tukano mobil gawe sambangan bapakmu. Ngene kan yo. Ya wis ku aku tak tunjuk. Jangan. Ada mobil sing wis digawe boy kok. Lah cocok ya. Bu, kali bapak. Iya. Nggih ngeten iki lho, nek tiyang temen jujur lan ikhlas. Senajan ana musibah apa ae diterima dengan ikhlas. Ya. Nyatane Allah ngirimaken. Sing penting kita saling tolong menolong. Lah, sing paling penting urip niku ngoten. Masuk mangan sing enak. Ngoten lah. Ayo. Monggo.
jatah. Sing biasane saulan 50 juta. Saiki mandeg gak dikirim. Akses nang gone perusahaan yo diblokir kabeh. Terus mangan. Gak ngono ne Dik. Aku mbok balang kelambi sampeyan akeh iki lho lapo. Akon lapo? Penggaweanmu apa ae? Wis masak? Durung, Dik. Wis kora-kora? Durung. Wis umbah-umbah? Durung. Terus mbak nangis apa? Lah, mosok Dik wong lanang sampean kongkon kora-kora masa umbah-umbah. Terus tak kon apa? Sing golek mangan ya aku. Sing dijeli lambemu bendina ya aku. Sing ngerokok ya awakmu ya aku. Tapi lho Dik, mosok wong lanang kon ngumbang ngene iku lho. Protes. Wong awakmu lho gelem jeroane kok gak gelem ngumbah iku. Hah? Gak ngono Dik, sampean kok boleh berubah ambek aku iku lho. Berubah apa? Yo biyen sayang ambek aku, sampean tak belan-belani sampai aku metu teko omah. Ngerabi sampean terus koyo ngene iku lho dipelosoro. Lek biyen dhuwitmu akeh to. Aku njaluk apa keturutan. Gak usah tunggu meneh. Saiki mesti mbok tukokno. Tapi saiki apa? Wong kon ngingoni aku ora iso. Duwe kok lho gak gablok lek gak tak kei. Yo paling gak gao iku yo entenono aku berusaha ngono lho. Sampai kapan? Sampai aku tuwek. Nek kon usaha. Ya kon iku mesti kok ngono. Ngersulo. Yo bukane ngersulo. Tapi mosok sembarang kalir penggawean iku aku. Awal wis ngerti ketemu pertama lek aku lonte kan. Wis ngerti kan awal ketemu. Wis tak kandhani kon gelem tak karo aku. Aku arek nakal. Jawabmu? Tapi kan sampean yo jarene gelem trima aku apa anane. Bareng aku saiki wis melarat kok ngene. Iki ngono yo mbelani sampean lho. Sifate wong nakal iku lek ana duwe abang sayang, enggak ada uang abang ku tendang. Paham? Usah nangis. Gak kan. Lanang nangisan. Aku kukur-kukur kok. Belasan. Ojo guyu guyu ae. Jece. Terima kon. Awas kon. Iku arek mesti ngono. Aku butuh duit akeh. Terus 400 juta. Kamu nune gawe apa? Sakarepku tak gawe apa? Iso tak golekno. Yo tak golek-golek kerjaan dhisik. Lho aku butuh saiki kok. Iso tak gak? Gak iso aku. Ya kon iku lho moro-moro njaluk duit dadak 400 juta iku lho. Iku lho aku ndelodrok. Aduh. Cukup. Lek kon gak iso golekno duit saiki. Celanamu copoten kaosen copot. Gantian daster kerajaan berapa nek kene kon? Kon maling, kacekel polisi, aku golek maneh. Nikmati syukure Gusti Allah. Jenenge roda kehidupan iku garung.
Asale nang isor ganti nang dhuwur. Biyen aku melarat, saiki aku sugih ya alhamdulillah tak syukuri. Biyen jak aku gak duwe jenengku Tukiman. Saiki aku sugih iso tuku sembarang kalir, jenengku tak ganti Edi Boy Tukiman. Tabuhan rek tak ngono. Tembelarani. Si guru kenal lo dulur. Sing wis kenal alhamdulillah. Ya iki lho, juragan terbaik. Juragan PT Beteng Indonesia Raya. Juragan terbaik. Soge alhamdulillah. Ngene iki tas isine ya dhuwit. Tas isine kabeh dhuwit. Biyen golek dhuwit 1000 wis iku masalah. Tak rewangi gulung kuming panas-panas nang sawah. Saiki aku soge. Lah halah. Dhuwit cilik sok gegeran sampe dhuwit gedhe. Dhuwit cilik sungkan mlayu dhewe. Ngene iki aku wis soge. Eling ambek keluargaku. Ya eling mak, eling pak. Eling adekku biyen sing disia-sia ambek wong soge. Timbang aku kepikiran aku tak mulai ae malah nih mak mbek bapak. Longso sak jroning atiku. Nalikane aku sepelekno bare wong wedok. Ancen aku biyen gak nurut bare wong tuaku. Ngeboti Juwaria bareng ngono rabi bare Juwaria. Aku di Pulau Soro kaya ngono. Bota-bote aku tresno bare awakmu Juwaria. Awakmu njaluk duit 400 juta. Dino iki kudu ana golek model cara sing ya apa. Jarene lek aku gak iso ngeleno duit 400 juta. Aku dinyek komuniris-iris brambang nang gone omah dia. Rasane wong lanang kaya diitek-itek kaya ngono. Ngono awakmu biyen nyanjung aku, nyeneng-nyenengi aku. Bareng aku bondo donya wis gak duwe. Aku edel-edel kok ngono harga diriku gak. Yo. Carane wong golek duit sing cepet. Nek gak maling yo mbrandak. Nek ngono dina iki aku tak ngerampok. Pikir aku rasane kok yo enak, tapi kok gak ngekei kabar barek wong tuwa. Lah iki repot. Adek ditinggal mbokne mati pisan. Bingung pikir aku. Umpamane aku merono iku sawangane yo gak pantes, gak rono. Dipaido barek anak-anak. Cok tak coba mbok menawa aku iki iso petuk barek anak uripe nandane senenge atiku.
Nduk, bapak sing teko ya, Nduk ya. Apa Mas? Yo sampai watur rek. Kademen ndok montor iku, Mang. Yo, aku lu nek kene asik ngono. Ya. Iki Mang lak aku rada seneng. Awis ade wis kaya ngene keadaane ya. Terus ya apa? Aku kepengin sambang nang wong tuaku. Tapi yang ngono awak dhewe mang gopo kabeh. Lali gak tuku apa-apa, Dik. Ya wis tak kene kene lho Mas, kok sampe golek apa-apa nang Indomaret. Iya, aku tangi Indomaret dulu ya. Yo kene lho. Yo. Gale lira-liri. Enggak, Mas. Temen. Ya, ning ngono aku percaya. Tak tinggal dhisik ya. Ya, aja suwe-suwe lho. Mesti budal gopo kabeh, jange sambang nang wong tuane lho. Sampai lali gak nggawa apa-apa. Nem. Awakmu sih? Sopo sampean? Lho ya apa rek? Kanto. Calon bojomu iku lho. Duh. Sampeyan saiki kok ngene? Iya. Iki lho. Apa sampean? Lah ya apa perusahaan kabeh akses diblokir ambek bapak aku boleh kale bondo donyane. Semenjak aku minggat lah wis gak disangoni sih aku. Nah, encene sampean yo ngono, Mas. Iku nem apa? Awakmu saiki manggon ndok omahku biyen iku. Yo iya sih. Enak ya saiki uripmu ya. Iya, aku diramut karo bapak karo ibu pean. Anu nem beke kepengin balikan ambek aku nem. Yo mau Mas, wong aku wis duwe calon kok. Kon wis duwe calon ta? Calon. Sopo jenenge? Galih. Oh niku ganteng-ganteng anakku kok iso milih slamet iku lho. Ya gak Mas. Masih gak ganteng iku lho, aku tresno kok timbangane sampean. Bacut kon niku kon biyen ngono kan kate dirabi ambek aku sih. Nah, sampean sing gak arep aku. Tapi saiki aku arep. Mau aku sing gak arep sampean kok. Kon gak arep ambek aku gak apa-apa. Tapi gali awakmu sih sing ngentekno bondo donyane bapakku. Iya sih. Nah, terus apa? Kon enak-enakan ndok omah sembarang kali dicepaki. Ya ta gak? Ya iya, wong jane aku lho dianggep anake. Nek ngono aku njaluk titik. Ya mah. Njaluk titik ae lho. Iya, Pak. Cacakmu. Heeh, aku mah ya pandling, Pak. Biyen ngono welek. Lho. Aku kate nanggonmu. Lah petuk aku dalan kene iki. Lah, Pak. Lah iki apa? Sik, Pak, tak kenal lho, Mas. Iki Bapak. Oh, Bapak. Iki Masku. Loh, Aku bapak nih. Bapak niki Mas. Iki Mas. Sepurane ya Mas ya. Ya. Ora, Mas, sepurane. Oh, gak. Sepuron ta. Pak, iki lho mripatku gosong kabeh diantem arek iki kere. Gak apa-apa wong titik ae. Kok titik ya apa? Sepurane karo ya, Mas. Calon. Iki calonmu, Dik. Iya, iki Mas. Tak sepuro tapi terpaksa ya. Iya, gak apa-apa tetep sepuro ya. Sepuro ya. Temen ah? Temen. Kon mang sore ngeremole enak. Selamat kok. Wis selamat saiki. Selamat. Angkrik manggali saiki selamat. Ngono kene. Pak, sampean tak critani, Pak. Iya. Alhamdulillah mari gak duwe aku merantau. Kaya ngono, Pak, sugih sukses. Biyen awak dhewe dadi wong melarat. Aja kok golek utangan, Pak. Wahing lho tangga-tangga gak percaya, Pak ya. Nggih. Nek saiki lah, Pak. Kaya awakmu, kaya bapak iki kan Heeh. istilahnya kan duwe rezeki. Alhamdulillah. Aja gak sampai kalah barek tonggo. Bener, Pak. Aku tak ngomong barek. Bener, Pak. Calonnya. Duk, awakmu wis nemen. Lahir. Aku sugih. Rame-rame tak anggapno lodro. Budi Wijaya. Pekaten
Kala wau derek-derek kula sedaya. Pasugatan saking kita arepi seni Ludruk Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal.